Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Ila hadratin Nabiyil Mustafa Muhammadin sallallahu alaihi wasallam wa ala alihi wa ashabihi wa dzurriyyatihi wa azwajihi wa khususan ila sadatina Abu Bakar wa Umar wa Utsman wa Ali wa khususan ila sayyidina Syekh Abdul Qadir Al-Jailani wa khususan ila hadrati ruhi Syekh Al-Hajj Muhammad Irfan Utsman wa zawjati rasulihim wa furihim wa khususan ila hadrati ruhi abi wa ummi wa usulihim wa furihim wa hadrati ruhi jami'il mu'assis fi hadhihi al-qaryah wa jami'i masyayikhina wa masyayikhi masyayikhina wa khususan ila hadrati Syekh Al-Hajj Abdul Qadir wa khususan ila jami'i ahlul kubur minal muslimina wal muslimat wal mu'minina wal mu'minat al ahya'i minhum wal amwat di masyariqil ardi wa magharibiha barriha wa bahriha khususan aba'ana wa ummahatina wa ajdadana wa jaddatina wa masyayikhana wa masyayikhina wa khususan man istama'ana wa bisababihi wa li ajri syai'un lillahi lana wa lahumul fatihah. Ar-Rahmanir-Rahim Maliki yaumiddin iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Bismillahirrahmanirrahim. Ya man huwa fi uluwihi kain, ya man huwa fi ilmihi muhit, ya man huwa fi izzihi latif, ya man huwa fi lutfihi syarif, ya man huwa fi fi'lihi hamid, ya man huwa fi dhatihi qaim, ya man huwa fi majdihi munir, ya man huwa fi ata'ihi kathir. Allahumma akrimna binuril fahmi wa akhrijna min dhulumatil wahmi warzuqna fahman nabiyyin wa hifdzal mursalin wa ilhamal malaikatil muqarrabin. Allahumma aftah lana abwaba hikmatik wa ansur alaina rahmatak ya dzal jalali wal ikram. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. Bismillahirrahmanirrahim. Faslun utawi iki iku fasal suwiji fil akli ing dalem nerangake keajaibane akal wa syarafihi lan kemuliaane akal. Akal termasuk makhluk yang paling sempurna. Mangke diterangaken akal niku seperti apa sih bentuknya. Wa huwa utawi yo akal mambaul ilmi iku sumberane ilmu. Hanya akal yang bisa memahami ilmu yang kita serap. Mboten gada akal mboten saged memahami ilmu. Makanya wingi kula sanjang gak ono. Kethek terus lunga ngaji gak ono. Kethek niku gak ada utak tapi mboten gak ada akal. Akal itu makhluk pertama, termasuk makhluk pertama. Diurut-urut itu pertama kali ya nurnya Nabi Muhammad. Kedua niku ruh. Ketiga akal. Wis mari akal malaikat, mari malaikate disangoni akal. Berarti dhisik akal. Malaikat disangoni akal tanpa ada nafsu. Mari malaikat didadekno terus baru menciptakan macam-macam ono donya, ono setan, ono iblis, ono rokok dan lain-lain. Terakhir manusia. Jadi dhisik di antara manusia dengan hewan dhisik hewan. Jadi kewan iki dicepakno kabeh teng donya kabeh lengkap baru manusia diciptakan. Paling kari niku manungsa. Manungsa disangoni akal karo nafsu. Nek kewan nafsu tok, nek malaikat akal tok. Makane menungso iku nek kadung apik iku iso ngungkuli malaikat. Contohnya sinten? Nabi Muhammad. Malaikat Jibril itu tidak berani masuk ke arasnya Allah, ketemu Allah. Nabi berani. Dan memang layak untuk bertemu Allah. Malaikat tidak berani bisa. Itu berarti lebih mulia manusia, yaitu Nabi Muhammad daripada malaikat. Tapi ini kadung bejat melebihi hewan. Kewan niki umume biasanya gak mangan anake dhewe. Tapi nek menungso jangankan anake tangga, anake dhewe iso diemplok. Jangan daging aspal dilek. Saiki
ana tambang entek kabeh. Alam entek kabeh. Sing entekno manungsa, sing ngrusak alam bukan hewan, manusia. Lebih buruk daripada hewan. Nek kadung elek. Lah pembeda antara manusia dan hewan ya akalnya. Wa yadulan nuduhake ala syarafi ing atase mulyane akal. Qauluhu alaihi salatu wasalam iku dawuhe Kanjeng Nabi alaihi salatu wasalam. Iki dawuhe Kanjeng Nabi tapi kadose niki hadis qudsi. Sing diucapno kaya-kaya pangeran sing ngucapno. Awalu mautai kawitane makhluk holako kang ndadekake Allah sapa Allah al-akla ing akal. Niki kalimate kula sinau niku sedok. Waalaikumsalam monggo. Sedok ganjel. Kok menurut aku, saya niki hadis dadi aku kudu melu hadis. Kok menurut aku ngono iku ngurine iku al-aklu. Terus dadi khabari awalu. Mestine kok menurut aku ngono ngoten iki. Awaluma utawi kawitane barang iku al-aklu, mestine ngoten menurut kula. Berhubung kono harokate al-aklan apa aklu? Akla kan iki. Kan harokate. Betul nten. Tek kono harokate san iku al-akla. Jadi aku melu ndogone kitab terus iki maknane ya iku biyen iku ing. Jadi aku melu ing. Tapi mestine nek pemahaman saya, pemahaman secara nahwu kok mung ngono iku tak rubah ngono. Iku tak ganti al-aklu dadi khobar. Dadi al-awalu tawi kawitane barang sing didadekno Allah ya, iku al-aklu mestine ngoten. Tapi sendiri iki wae. Al-akla ing akal. Termasuk makhluk yang awal diciptakan, yang paling awal diciptakan adalah akal. Tadi urutannya ya. Yang pertama niku tetap nur Nabi Muhammad. Belum ada jasadnya, baru nur saja. Yang kedua ruh. Ruh ini universal. Jadi mestine ruh itu tunggal. Kemudian dicipratno nanggone setiap makhluknya. Nah besok ini mati kembali ke alam ruh lagi. Makanya nek sampean ngomong wong mati iku kok ana gendrone, itu bukan ruhe wong iku mau. Tapi hawa nafsune wong iku mau masih kuat. Terus ditempeli karo ditempeli karo setan. Akhirnya dadi gendruwo niku. Lah iku iso ilang nek sampeyan gak percaya. Lah hari ini zaman sekarang kan gak pate ana cerita gendruwo. Mergo akeh wong wis gak percaya. Beda zamane mbah-mbah sampean biyen. Cerita ini mesti ngono kuwi. Karena zaman dulu masih percaya. Nah, cara menguapkan hawa-hawa seperti itu kita tidak percaya. Nek sampean tambah percaya tambah ono. Katakanlah saiki ndok kene ndi, ono wit gedhe lah. Nek sampean percaya temenan ndok ngono iku ono, ya ono temen. Karena percaya iku padha barek mirip kaya kulkas ngono. Lah, yang namanya makhluk astral itu kaya embun. Embun tidak bisa disentuh. Tapi kalau sudah kena hawa hangat sedikit jadi tetesan. Tetesan didinginkan lagi, masuk kulkas jadi es batu. Es batu bisa disentuh kan. Tapi nek hawa dingin tidak bisa disentuh. Padha barek iku makhluk astral iku mau. Nek sampean gak percaya ndak akan kelihatan, tapi nek percaya temenan iso gondol iku ceritane Nabi Sulaiman. Iso gondol istanae Ratu Bilqis. Itu Quran sing ngomong, qala ifritum minal jinni. Jadi jin ifrit. Jadi sing janji ngene. Nabi Sulaiman. Terus jenengan ngengken sapa sing iso nggotong kula siap. Tapi ngenteni sampean mari rapat gek toto. Katakanlah rapatnya sak jam berarti engko nggotongi sekitar sak jam. Nabi Sulaiman gak trimo moh suwen. Ana mana sing iso? Nah, baru ada orang yang punya ilmu. Al-Qur'an ini gak disebut namanya. Jadi itu ilmin atau apa. Hanya orang yang punya ilmu itu ngomong. Kula saged kan Nabi Sulaiman. Sampeyan sak ketipan langsung toto. Ya teman, sak ketipan langsung toto. Artinya maksudnya ngeten, tetep sak alim-alime jin, tetep alim manungsa. Terus bolak-balik kula sanjangi. Apa sakniki
kecerdasan buatan itu semakin menjadi-jadi. Iso nggih gambar, iso nggih proposal. Nek aku iso nggih soal. Aku nggih soal gak usah karek ngarang, langsung tolong buatkan naskah bahasa Inggris tentang bacaan ini. Langsung keluar soalnya. 50 soal, 20 soal. Soalnya bagus wes, canggih. Lagi sampean saiki kok gak ngalim, gak ngerti ilmu agama secara mendalam. Mending sampean kalah karo Google. Kok sampean saiki takok Google kono kabeh. Takok Tuhan ada berapa? Google jawab. Sampean takok masalah opo wae, Google jawab. Tapi aku pernah takok apa ciri-ciri orang baik menurut Imam Al-Ghazali. Saya ono sean. Paling lho njero Google ada ini. Aku pernah takok sing Google juga sing jawab. Alamat i'rab rafa ada berapa guys? Tahu tak coba. Oh berarti nek wong alim sik tetep alim. Google guys aja. Tapi nek masalah teologi Google sik iso jawab sih. Versi Imam Syafi'i, iso jawab. Versi Imam Ghazali bisa jawab. Tapi nek bangsa ilmu alat kalah Google kan. Jadi sampean kok gak alim kalah karo Google. Apalagi sekarang sudah ada AI. Bahasa Indonesia AI. AI. Faqala banjur ngendika sapa Allah lahu marang akal. Wis ceritane Kanjeng Nabi nyeritakno bahwa makhluk yang pertama kali diciptakan oleh Allah itu akal. Terus Gusti Allah ngomong ini. Faqala banjur ngendika sapa Allah lahu marang akal akbil madhep sapa sira. Fa akbala mongko madhep sapa akal. Summa qala banjur ngendika sapa Allah lahu marang akal adbir mungkur sapa sira. Fa adbara mongko mungkur sapa akal. Akal iki berhubung sing ngongkon Allah. Mestine kan kok sampeyan akali sampean kan takok dhisik, lapo kok madhep, lapo kok mungkur. Lah, akal sing sempurna. Nek sing ngongkon Gusti Allah gak usah takon, langsung dituruti. Sam'an wa ta'atan. Tapi menungso saiki gak. Masane kiai ini sing ngongkon tetep takok, lapo kok ngongkon. Utawa ada perkataan di Al-Qur'an dan hadis dikongkon dadi wong apik. Delok-delok. Aku iso apik nek sing kono ngapik aku. Padahal perintahnya gak kadek ngono. Sapa wae sampean wajib sampean apiki. Gak peduli wong iku elek nang sampean ataupun baik. Wong sing elek sampeyan yo tetep sampean apiki, wong sing ngapiki sampean yo sampean apiki. Cirine wong apik. Cirine wong apik iku nek pethuk wong, sampean langsung eling apiki wong iku. Iku cirine wong apik. Cak Bidin pethuk Mas Maman. Cak Bidin langsung eling apike Mas Maman. Iku berarti Cak Bidin wong apik. Sebaliknya, ini Cak Bidin pethuk Pak Mas Maman langsung eling eleke. Wong ngene. Berarti Cak Bidin dhewe sing elek. Lah iki sing iso nilai sampean dhewe. Saya ndak bisa. Aku iki wong apik ta elek ya. Sampeyan delok dhewe. Sampeyan pethuk wong eling eleke wong iku apa eling apik wong iku. Pandangan pertama langsung. Sek guru ngrasane iki ge eling tok. Wis ngrasane siji menesan. Nah, iki ciri wong apik. Nah, itu yang menentukan akal. Salah satu nih sampeyan termasuk ciri ini wong apik ya saiki sampean lu ngaji ciri wong apik padha wae. Sampeyan gak iso nglakoni iku mau nek gak sampean ngaji. Kadang ngaji gak dilakoni ya. Nurut akal niku ya. Faqala banjur ngendika sapa Allah wa izzati lan demi keagungan ingsun. Wa jalali lan keluhuran ingsun. Nggih. Ma khalaqtu ora ndadekno sapa ingsun khalqon ing makhluk akrama kang luweh mulya. Alaiya mungguhe ingsun mingka tinimbang sira akal. Allah ngomong dhewe demi kemuliaanku demi derajatku ya. Aku gak tau ndadekno makhluk sing luwih mulya tinimbang awakmu akal. Iku Gusti Allah dhewe sing ngomong.
Karena penentu manusia menjadi baik dan buruk ya akal iku mau. Aku kok eling ceritane Habib Ja'far. Ngulang ngaji iki masalah bayaran. Ngulang ngaji privat 1 minggu pertemuannya 4 kali. Gajinya 4 juta. Oke kan ya? 4 pertemuan 1 bulan, gajinya 4 juta, oke. Suatu ketika Habib Ja'far iki dijak koncone sesugih mau nang vilae. Delok asu. Asune iso guling-guling, iso koyo apik lah, koyo pinter lah asune. Loh, asunya kok pandai. Pak. Oh iya, Bib. Ini anjingnya ada sekolahnya. Oh, ada sekolahnya ya. Iya. Oh, mahal, Bib. Berapa? 1 bulan 8 juta. Iya. Daftar jadi guru asu ya. 1 bulan 8 juta. Ngulangi anake akidah mek 4 juta. Jadi sik larang gurune asu. Hari ini itu seperti itu ya. Intermezzo. Alayya mingka. Bika kelawan sira akhudu nyiksa sapa ingsun. Wa bika lan kelawan sira ukti paring nikmat sapa ingsun. Wabika lan kelawan sira utibu ganjar sapa ingsun. Wabika lan kelawan sira muakibu nyiksa sapa ingsun. Manusia itu mendapatkan siksa ya karena keputusan akal. Akalnya dikuasai oleh nafsunya. Akhirnya yang diputuskan ya sesuatu yang berhubungan dengan hawa nafsu saja. Allah memberikan nikmat ya karena akal. Soalnya sing bisa menggerakkan diri sampean, memutuskan diri sampean untuk melakukan baik, itu akal sampean. Sampean saiki teko rene, itu ada campur tangan akal sampean. Ayo ngaji. Aku aras-arasen wis teko ngaji wae. Aras-arasen iku nafsune, ayo ngaji itu namanya akal, suara akal. Jadi sampean kudu latihan iso mbedakno suarane akal karo suarane nafsu karena hampir sama. Ciri ini gini, nek dikongkon nafsu, itu pasti enak, gak mungkin gak. Karena nafsu itu maknanya kan keinginan sifatnya apa ya, pemuasan jiwa. Tapi nek dikongkon akal, sama roh hasilnya apik, tapi aras-arasan. Utawa ya mau, sama roh, nek ngene pasti apik, nek ngene pasti apik, tapi gak enak. Itu berarti sing ngongkon akal. Pokok ini ono kata-kata gak enak, tapi sama roh hasil itu pasti apik berarti akal. Lah keputusannya sing iso mutusno sampean dhewe. Milih sing enak apa gak enak. Enak akhirnya apa enak kawitane tok. Iku sing mutusno sampean dhewe. Sampai-sampai ndok gone pelajaran tauhid itu manusia itu punya iradah juz'iyah. Mirip karo Allah tapi tidak sama. Punya kudrah juz'iyah. Allah juga punya sifat kudrah mutlak. Manusia punya kudrah juz'iyah. Punya iradah juz'iyah, punya kudrah juz'iyah dan punya akal. Sampean punya kehendak, punya kekuasaan juga punya akal. Lah penentune lho akal iki mau. Nek sampean ngelakoni apik, ya diganjar, sing mutusno kan akal. Sama nek ngelakoni elek, ya disiksa. Sing mutusno akal. Sing mutusno berbuat baik atau buruk itu akal. Makanya udah kalimatnya itu akhudu itu maknanya nyiksa. Makna asalnya itu diambil. Maksudnya ya nyiksa. Gusti Allah nyiksa nanggone menungso ya mergo awakmu. Gusti Allah paring nikmat nanggone menungso ya mergo awakmu. Karena yang memutuskan jenengan untuk memilih mana yang baik, mana yang buruk niku akal sampeyan. Lah akal niku bolak-balik ya. Akal niku iso mati. Senajan fisik sampean urip ya. Uteke sampean normal. Iso mati. Mati karena apa? Karena dikuasai oleh hawa nafsu. Akal iku nek ndongene kitab niki iku 3 hari minimal, maksimal 3 hari harus sudah belajar. Jangan lebih dari 3 hari. Jadi harus dikasih asupan. Asupan akal kan belajar, maca, ngaji. Jadi
ngaji ini sama ini kan ndok ini kan sak minggu pisan. Suwe. Iki jadwale. Kesuwen mesti nih 3 hari. Atau semisal gini, aku sunudon lah. Sama ndok ini ngaji sak minggu pisan, tapi kurang dari 1 minggu sama aku harus ngaji di tempat lain atau belajar di tempat lain. Itu mau pokoknya maksimal 3 hari. Mergo nek gak sampean pangani akal sampean itu akan lemah. Semakin lemah. Sing kuat hawa nafsune. Nah, aneh ngene, akal iku nek gak di ngajeni, gak di pondokno, gak di mai pelajaran, iku tambah suwe tambah goblok. Ya. Tapi nek nafsu mboten. Nafsu sama jarno wae tambah pinter. Ya temenan iku. Aneh udah ngono. Mbah pengiran kok gawe ngono ya. Nek akal gak dipangani mati. Tapi nek nafsu jarno wae, iku tambah kuat. Pinter dhewe. Nah nek sampean kepin ngelatih nafsu sampean, caranya dilemahkan. Dilemahkan itu sampean lawan, kepingin turu aja turu, kepingin gak ngaji lawan dengan ngaji, kepingin ngerasani wong lawan dengan ditinggal, kepingin ngeleki wong lawan dengan ngapiki. Caranya dilemahkan. Kepingin mangan poso, kepingin ngombe leren dhisik. Loro sejemane loro kudu tombo. Makanya salah satunya niku untuk mengekang nafsu niku ya poso. Soalnya sumbere sampean punya keinginan, iku nek fisike sehat kan. Nah, fisike sehat mergo mangane sehat. Mangane oke esuk awan sore, gurung nyemile, gurung rokoke. Rokok iku ketoke kaya mek beluk tok. Tapi itu sumber daripada banyak keinginan. Inspirasi muncul, kepingin ngono. Padahal itu hawa tok. Karena di situ ada nikotin sing iso merangsang apa itu di dalam akal, dalam otak. Makanya wong poso kali rokokan. Pak, apa bedanya dengan wong wedok sing apa kas geni itu sono beluk sing mlebu? Kan mirip dengan orang rokokan beda. Wong kas geni gak enak kok. Tapi rokokan iku enak. Takok wong sing wedok itu tak gak enak. Lagi kepelikin barang, tapi rokokan enak. Wakola lan ngendika sapa Nabi sallallahu alaihi wasallam. Sa'altu takon sapa ingsun Jibril ing malaikat Jibril. Ayo Nabi takon malaikat Jibril, "Ma iku apa? Asudadu utawi kang aran kemuliaan." Kala banjur jawab sapa Jibril, "Al-aqlu iku akal." Sampeyan bisa menjadi orang yang mulia, niku penentunya adalah akal. Jadi kemuliaan di dunia ataupun kemuliaan di akhirat benjang, niku penentunya adalah akal. Mau sing mutusno sama nglakoni apik iku ya sing ngongkon akal. Sing mutusno sama nglakoni elek ya akal. Soalnya akal wis kadung dikuasai nafsu, Mas. Akalnya kan lemah, jarang ngaji mau ceritanya. Ada sing kuat kan nafsu nih. Lah nafsu nek wis bekerja sama karo akal tambah canggih. Sama maling sing berencana. Tambah canggih. Soalnya sudah akalnya sudah dikuasai oleh nafsu. Canggih pol. Maling goblok itu oleh ya paling mek pitik wedhus lah. Tapi maling pinter, wis pirang T sing winginane. 200. Ono sing sampai yang terakhir itu apa? Sampai 900 T. Lah. Apa? Pertamina loh, piye lho. Jangan disebutkan. Wah, loh, sampai 9 T. Soalnya malingnya pinter. Jadi akalnya sudah dikuasai oleh nafsu. Nah, si maling sing goblok mah ya paling ya nyolong wedhus ngono tok. Engko ditangkep gepuki benjo kabeh ngono kan. Tapi yang 9 T tadi, wah sik dimulyakno. Lu nggo kursi sik mentul-mentul ya. Tumpakane sik alpat ya. Ya. Soalnya akalnya sudah dikuasai oleh nafsu. Bekerja sama ya. Wa hakikatul akli utawi hakikate akal ghorizatun iku naluri utawa perasaan ya tahaya kang siap-siap biha kelawan ghorizah
idrokul maklumati iku nemokake pira-pira perkara kang den kinawruhi an-nazariyati kang bangsa kena den indra, kena den angen-angen, kena den indra kena. Jadi akal itu menurut kitab ini adalah perasaan atau naluri untuk memahami sesuatu yang masuk akal. Lagi batasnya akal itu mek sing masuk akal. Padahal kalau kita memahami Allah terkadang tidak masuk akal. Saman bayangno, ono kata-kata ini. Allah itu maha hidup. Bahas sifatnya Allah. Ciri ini hidup kan bergerak. Ya kan? Makhluk hidup itu cirinya salah satunya adalah bergerak. Lah, apakah Allah bergerak? Jawab ya. Tidak butuh gerak. Berarti Allah diam. Ya tambah tidak. Allah tidak diam juga tidak bergerak. Iki akale mulai cenut-cenut sampean. Nah, iki makanya membahas zatnya Allah itu kadang sotok dilarang. Ngono ku mau. Ngene akale sampean cenut-cenut akhirnya malah dadi kufur. Luwe apik sampean bayangno arek wedok, wah arek wedok wahyu, luwe apik ngono. Karena mek maksiat wae. Daripada sampean kufur gara-gara mikirno sifatnya Allah sing kuwi, zati Allah sing koyo iku mau. Sampai-sampai biyen aku pernah keringi bapakku diskusi karo Pak Kaji Irfan. Bahas masalah tauhid. Ono wong takon nanggone Pak Kaji Irfan. Pak Kaji Irfan. Pak Irfan, Allah itu terbuat dari apa? Aku bingung jawab Pak Kirom. Ya bisa jawabnya. Kok tak omong tidak terbuat dari apa-apa? Berarti tidak ada apa-apa. Logikanya manusia dimanapun, kalau ada sesuatu kan pasti terbuat dari apa. Jadi aku pernah keringi dia. Wah, iki Pak Irfan, sing gak oleh dibahas yo kayak ngene iki. Bahas zatnya Allah, fisiknya Allah dibahas ndak boleh. Nek gak nyandak iso gare kufur. Lah kufur itu luwih gede dosane tinimbang maksiat. Maksiat tertinggi ya kufur. Maksiati wong kafir, itu kan mek siji. Kenapa? Tidak mau mengakui adanya Tuhan Allah. Wong kafir gak wajib sholat. Wong kafir mek wajib mlebu Islam. Jadi dosa wong kafir mek siji apa? Kufur. Lah iku dosa paling gede. Melebihi dosanya maksiat. Wong maksiat sik iso mlebu swarga, tapi wong kufur gak iso. Wong kafir ndak bisa masuk surga, tapi wong maksiat sik iso. Tapi yo disepuro dhisik. Sepuro kapan tergantung dosa sampean. Sama dosane katakanlah apa 5 juta yo mlebu neraka sampai berapa sesuai dengan dosa sampean. Ono wis entek ya baru di masuk surga. Jadi wong mukmin maksiat iku sik iso masuk swarga. Tapi ini wong kafir senajano dalam tanda kutip ngelakoni ketaatan tidak bisa. Ono wong kafir semisal, nah kok korban semisal. Gak apa terima ae, tapi dia tidak dicatat oleh Allah kebaikan di akhirat. Ya kebaikan di dunia. Boleh, sama kalau misalnya orang Kristen korban nanggone sampean, terima aja enggak apa-apa. Halal kok. Ini rupa sapi loh ya, ini rupa babi aja. Aku korban babi, jangan. Ini sih rupa sapi enggak masalah, rupa wedhus enggak masalah. Soalnya akeh ya, masjid dibangun karo wong Kristen ya akeh. Enggak apa-apa, disolat ae enggak masalah. Wa ka'anna hulan kaya-kaya sak temene akal nurun iku cahaya. Yakdzifu kang den seleh apa nur fil qalbi ing dalam ati ana sing manani fil qalbi ing dalam utek. Soale kolbun menurut kiai kami niku maknanya ada 3. Bisa bermakna hati karena makna asalnya kolbun ya hati. Yang pertama, yang kedua bisa bermakna jantung. Karena nanti nafsu itu juga tinggalnya di kolbun. Padahal nafsu itu mestinya di jantung. Nah, kemudian nanti akal juga tinggalnya di kolbun. Nah, mestinya kan akal itu berada di otak. Nah, tapi loh ini dari siji. Jadi hawa nafsu ya di kolbun, akal ya di kolbun, kemudian apa tadi? Yang ketiga tadi juga di kolbun. Mana nono telu? Kadang jantung, kadang otak, kadang memang benar-benar hati.
Bihi kelawan akal yastaidu siap-siap sapa akal di idrokil asyai marang nemokake suji-wiji. Akal iku cenderung dia penasaran, kepengin weruh apa-apa. Dan memang naluri manusia sejak kecil itu manusia cenderung kepengin memuaskan hasrat akalnya. Weruh apa kok gak masuk akal takon. Iku apa ya? Iku lapo ya? Terus mulai dari kecil. Biasanya nek wis gede-gede wis rasa-rasen. Mergo ya kan apa-apane wis. Rasa-rasen mikir. Lah iku tandane akal sampean melemah ya. Puncak-puncak ya akal, Mas. Iku umur 40 sampai 50. Mulai di atas iku wis kendho meneh. Iso uga engko umur 60 80 kok cah cilik. Jaluk permen barang. Dituturi aja ngene Mbah, saya dilakoni wae. Wis umur di atas 60 70 seperti itu. Puncak-puncaknya manusia, ono sing ngarani 35, sing ngarani 30, ono sing 40. Ya, aku berpendapat ya 40, 50 lah. Di atas itu umur 60, 80, 90, 100, wah tambah kayak cabai san. Pokoknya spikun, wis melebihi cabai. Wis mangan jare sik guru mangan. Engko apa kotorane di etrek-etrek san. Soalnya wis kayak cabai bisa. Wadhalika utai mungkun akal. Wadhalika utai mungkun akal yatawafatu iku kawotan. Bitafawutil roizi kelawan kawotane piro-piro perasaan atau piro-piro naluri. Akal itu berbeda-beda tiap manusia. Tergantung kita mau melayani akal tersebut. Sampeyan jangan mengatakan bahwa beda-beda Pak ono sing pinter ono sing goblok. Tidak semua orang itu dilahirkan pandai menurut kemampuannya sendiri-sendiri. Jadi nek wong iku karakternya ikan, ya aja dikongkon menek wit, ya kan ngono. Berarti kan dia pandainya adalah berenang. Nek karaktere wong iku mau kethek, ya aja dikon apa mabur. Wong iso kethek iku menek. Jadi semua orang itu punya sifat kecerdasannya masing-masing. Nah, kadang kita tuh yang keliru karena pendidikannya kan seragam. Sekarang ada apa itu? Istilah apa itu? Penyetaraan kemampuan siswa itu. Jenenge apa ATK atau apa lali. Anyar, aku kita semua coba. Itu disetarakan nasional. Lah kan seragam, koyok-koyok ngene. Wong bocah itu lahirnya kan macam-macam, karakternya beda-beda, kemampuan anak kan beda-beda. Tapi diseragamno kudu iso mabur kabeh. Lah sing manuk ya enak per ngono ae. Maksudnya karakternya manuk. Sing karakter iwak piye mabure? Maksudnya distandarkan lho. Kemampuan anak itu sekarang distandarkan. Nasional kan. Baru diketok apa jenis kemarin diputuskan. Lah ini ngono berarti diseragamkan, wah iki ini asumsiku kok diseragamno kok iku mau ya keliru. Tapi nek diseragamno dalam artian disesuaikan dengan bakatnya, gak apa-apa api. Ono bocah contohnya ono bocah malimat di Indrajat. Mestine kan kader jadi seorang kiai. Ngulang ngaji, mestine. Tapi lulusan malimat macam-macam. Ono sing buka bengkel. Ono sing dadi polisi bareng. Ono sing dadi tentara. Ono dadi ABK. Iki sing aneh-aneh pokoke. Ono sing tim IT, ono sing tukang hacker ya ono. Kemarin kan bocah, Pak aku iso Pak gawe iku Pak aplikasi iki. Berarti kamu iso ngehack. Oh, saged Pak, gampang ngoten. Maca kitab lali kabeh, Pak. Tapi ngehack iso. Maca kitab lali san. Nah, ini kan bakate ndok ngono. Malah lulusan SMK. Notabene-nya dia ya bangsa komputer, bangsa dunia kerja lah. Gawe pondok. Kata-kata iki sumber terang bolo. Itu Pak Yai Goni. Itu ada kelas gue ya. Lulusan SMK.
gawe pondok. Piye ngono. Si adik kelasku jenenge Goni, biyen Muhammad Goni nek asasine. Aku pengen ya Goni ngono ae. Iki nggih pondok Sumber Terang Sunan Derajat Dongenembolo, lulusan SMK. Wallahu alam. Al-babu tsani. Utawi bab kang nomor 2. Fil i'tiqadi iku ing dalem nerangake keyakinan. Wa fihi lan iku ing dalem i'tiqad utawa rujuk dhuwur kabeh nggih saged al-babu tsani nggih saged. Fusulun utawi pira-pira fasal. Bab kedua ini menjelaskan tentang keyakinan. Ya, adapun dalam bab 2 ini terdapat beberapa pasal. Faslun utawi fasal suwiji fi tarjamati aqidati ahli sunnati iku ing dalem nerjemah akidahe wong ahlu sunnah. Sing diarani wong ahlu sunnah niku sing napa sih? Apakah hanya orang NU saja? Apakah orang Muhammadiyah saja? Atau semuanya termasuk ahlu sunnah? Maka dibahas secara mendalam satu persatu. Soalnya jangan kita merasa ono pelajaran aswaja, terus kita yang notabene-nya orang-orang NU terus ngaku, oh saya orang paling aswaja. Belum tentu. Coba kemenyek kon. Masan Muhammadiyah ya padha wae, dia mengaku dirinya paling aswaja. Masan selain itu ya padha wae. Golongan-golongan di luar Muhammadiyah itu juga mengaku dia paling aswaja. Nek zamane Nabi ku pernah cerita meneh umatku iku pecah dadi 73. Siji ahlu sunnah sing liyane gak. Saiki lebih dari itu. Saiki dhewe-dhewe NU ono macam piro jan iku. NU garis lurus. Sik menang ya sampean NU garis lurus. Sampai saiki sik ono. Wis gak pati ya. NU garis lurus. Wahya utawi yo al-i'tiqad annahu iku sak temene Gusti Allah Ta'ala halim maha luhur sapa Allah wa taqaddasa lan maha suci sapa Allah wahidun iku siji la syarika kang ora madani kang ora ana kang madani iku maujud kang ora ana kang madani iku maujud lahu marang Allah. Allah itu Maha Esa, tidak ada yang mampu menyaingi. Syarikun itu sekuton atau saingan. Fardun iku ijen la mithla kang ora ana kang madani iku maujud lahu marang Allah. Allah itu mandiri tanpa ada yang bisa menandingi, tidak ada yang bisa menyamai. Somadun iku zat kang pinuju ladida kang ora ana kang nyaingi utawa ngelawani iku maujud lahu marang Allah. Allah itu tempat kita bergantung, tidak ada yang bisa menyaingi Allah atau menandingi Allah. Munfaridun iku zat kang ijen lanida kang ora ana kang nandingi, maknane mirip-mirip lahu marang Allah. Wa annahu lan sak temene Allah qadimun itu iku zat kang dhisik la awala kang ora ana kawitan iku maujud lahu marang Allah. Lho iki metu mana iki? Allah itu maha dahulu tapi ndak ada awalnya. Lho iki akal sampean cenut-cenut, maksudnya kepiye? Wong dahulu kok ndak ada awalnya. Aku mikir sampai saya kira saya gadung kan. Dahulu tapi tidak ada awalnya. Allah maha dahulu tidak ada awalnya. Allah maha akhir tidak ada akhirnya. Makanya disebut Qidam maha dahulu, Baqo maha kekal karena tidak ada akhirnya. Ada sudah membahas berarti Allah. Engko tambah gak bingung diri sana. Saya ringkas nama mari ya. Azaliyun iku zat kang azali. Azali maksudnya kawitan. Belum ada apa-apa, sudah ada Allah. Sudahnya Allah,
tidak ada awalnya. Nah, balik mana? La bidaya ta ora ono kawitane iku maujud lahu marang Allah. Mustamirul wujudi kang tetep wujute la akhiro kang ora ono akhir iku maujud lahu marang Allah. Allah itu tetap ada selama-lamanya, tidak ada akhirnya. Sampean kan sih ono akhir. Saiki sampean tak ceritani ya. Allah kan maha kekal. Terus makhluknya kan tidak kekal. Sepakat ya? Makhluknya termasuk surga dan neraka. Termasuk akhirat itu makhluknya Allah. Allah tidak butuh ruang dan waktu. Yes. Berarti akhirat tidak kekal. Yang kekal hanyalah Allah. Bi'ne, besok swarga neraka mau dihilangkan. Bi'ne. Itu mungkin terjadi, itu jaiz bagi Allah. Karena apa? Karena makhluknya Allah tidak kekal. Yang kekal hanyalah Allah. Jaiz tapi belum terjadi loh ya. Belum terjadi itu. Itu jaiz tapi belum terjadi. Dan bisa terjadi. Karena jaiz. Allah tidak wajib menjadikan neraka, menjadikan surga. Itu termasuk sifat jaiz. Fi'lu kulli mumkinin atarkuhu. Jadi Allah berhak nggawe swarga, ya berhak menghapus surga. Lagi bahas tauhid ya. Tapi jujur-jujur tambah kan sing ngaji temanku. Wedi. Abadiun iku abadi lani hayatun lani hayata ya lani hayata ora ono akhir iku maujud utawa ora ono pungkasan iku maujud lahu marang Allah. Sik suwe. Sampun kinten cekap semanten ya. Soale aku ono perlu iki. Jam 09.00 kudu totok omah. Ono pernikahan. Allahu a'lam bishawab. Wonten pertanyaan? Dios dengerin. Bismillahirrahmanirrahim. Allahumma anta rabbi la ilaha illa anta khalaqtani wa ana abduka wa ana ala ahdika wa wa'dika mastata'tu a'udzu bika min syarri ma sana'tu abu'u laka bi ni'matika 'alayya wa abu'u bi dhanbi faghfirli fa innahu la yaghfiru dzunuba illa anta. Akhirul kalam ihdinas siratal mustaqim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh.